Adik Noval seneng main di ladang-ladang. Aduh iya ya, kayak anu iki kok ya. Di sana terdengar sayup-sayup suara gamelan ini pemirsa. Ngeri sekali, guys. Ini di tengah gamelan, guys. Di tengah hutan ada suara gamelan. Nanti muncul semua dunia. Kegiatan sehari-hari, guys. Ternak sapi seperti inilah kegiatannya setiap hari. Mencari rumput. Wow. Eh? Ya wis, iku mang boleh nak diriti dipek wong iku jari dipek Pak iku. Dipek sing negor. Lah iya. Iku arep apa? Sawa sak bicak wis mari dipola dhewe wis. Ayo golek pola arep pikir kok. Tong blina. Nak diwedhus iku. Arep ngretno sapi tok. Iku lomboke sapa ya? Pak Haji sapa? Sak mendhuwur iku wis. Iya. Nak diobat rontok. Wong perlu talah salon biasa ya? Iku lho. Ayo salon biasa-biasa iku. Sampan satre ngono muter. Ayo perlu. Aduh. Yo ini. Ada penampakan, guys. Ada penampakan di sana ternyata. Ada bocil. Bocilnya ada di dalam pohon. Pohon belina. Kan? Nggak nulungi ngarit. Poklei. Menek ore ini yang singan. Cek bodol rutu. Oke. Apa enak yo? Ayo ular sama. Mana ular yang beli nala dek? Kari negor sing iki cak mblina sing iku ya. Dhe iku. Yo. Oh iya. Wow. Itu ada orang nebang pohon, guys. Itu ya. Mau nebang pohon. Tali ini Toto nyari ini kalau yo iya leh
Mayut, mayut. Tari lori si anak. Om piro sing batuk iko. Om papat, om telu. Bahaya dorne rewang ngono iki. Ya, ya. Ye, oke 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 oke. Angel men ya. Teni. Lo lo lo. Limbat, limbat. Do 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 do. Oke ya, yang di ya. Ya, yang di ya, Reni ya. Iya. Wes. Waduh, waduh, waduh. Nah, kelar ngidul tapi. Hanting yang sing. Yang wes ketaya. Ndak, Nak. Le kayak merah. Le ndelal. Ani ku rapi le kayak menjangan le. Yen po yo. Ceplung sandal ya. Ceplungan. Iya. Ku adik novel katene mikul. Mikul suket iso. Cocok le. Nek wong. Dile, kere. Aja merci wolana sing gagah. Gagah api-api kok mlaku. Dile. Ayo mlaku mesti ndak betah karo ngono. Ora bi. Ayo lur. Rusak, rusak. Aja ngangkat dulu, ngangkat dulu. Cabut ah. Enggak situ wis. Lah ngono ya, ngangkat dulu ya. Wes wis ta wis. Mau ya. Angkat nih. Kok kono bungkuh men. Goblok men iki. Tiba kok. Aki. Mau gitu wae terus bono. Niki. Ayo. Sigi yo. Njogan ni. Yo. Salah barang. Salah barang. Ayo cepetan ngarep.
selesai.